Sanipun Mbak Ayu Indri Warok Wati Boe Dempik monggo katuran sumeneng. Sugeng dalu Mbak Indri. Wilujeng kok sugeng to. Ya wis wilujeng, karepmu lah. Sugeng ki tekku. Nggonmu wilujeng. Sapa ngomong cilik ana kok sugeng. Raket. Sing gedhe ku awake tok. Ya ora nek aku bengi ku ora arep ngelokke awakmu gedhe. Soale aku ya pekewo. Pekewo sapa? Aku dikira ngarani mantene engko malan. Oh mulane kowe nang kene macem-macem tak niki. Iya. Iki Mbak Indri. Ya. Nglajengaken libur seran prakanca Sangguryang Woyo-woyo. Lah ya genah. Mugi mboten jeleh. Eneng yo iki ya. Mboten jeleh nggih Pak Bu. Mboten, pomene karo blekok moncrot iki sra mungkin jeleh. Sapa blekok moncrote? Lah ya iki. Oh, ndudinge aku ngono. Lah ya genah lho sapa neh mosok aku blekok moncrot. Iya, blekok moncrote MC-ne. Penyanyi Padas Kempal. Rapopo santai aku penting pendapatane no. Oke, ya. Lelipur lumantar Sangguryang ngucapne selamat kagem Mbak Manten Mas Manten, selamat menempuh hidup baru, muga dadi keluarga sing samawa, sakinah mawadah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Saking pundi? Saking omah. Omah dengkule mlocot ki po. Maksudnya ki manten iki saking daleme iki griyane iki jenenge ngendi ngono lho. Alah wis ora usah diomongke do ngerti. Ya rekene kok ya. Dedes Majarata. Ya ya ngono. RT 3. Nggih. Dadi kembang rawe. Apa kuwi kembang rawe? Lah iya kaya aku lho. Oh iya. Tangga dhewe. Ora apa-apa santai aku. Ayo kita libur apa? Anu, larase apa? Kowe pelok apa? Terserah kowe lah. Slendro apa pelok barang? Kaya di awan? Ya, apa urung to nang kene? Iya. Kowe sapa urung nang kene? Nama Luroji, pelok 6. Nah. Bawa lekrek ra bawa kowe nggo. Ya Allah, ganas. Pokoke bawa sing urung seprono sepene kok ora mari-mari to kowe iki. Warok kok. Sidok ora ta jane iki. Sapa gelem tak rabeni. Sing gelem mbok rabeni iki bangsane luwak anyang-anyangen ngono kae. Nek menungso iki ora mungkin gelem. Bojomu kae mergo gelem kowe iki alah kepepet mergo mesake. Ya ora kae mertandake wanita salehah kok. Salehah opo? Pengen mlebu swarga ki ngono kae. Ya dioroti ki mau kok iku ya ora. Di awan ke lulur. Iku kepira-pira kapan pirang dina patimu iku wis tenan. Ya ora jenenge kae jejak-jakong ken patut ngono lho. Iya. Nek aku saiki malah masake bojoku lho. Ngopo? Kan bar-babaran. Bar mana? Heeh, dadi nek ngomah ki kaya guru PAUD kae. Kok iso? Ngopeni cilikan telu. Ora apa-apa. Sapa gelem tak rabeni. Sapa gelem tak rabeni ngarepe aja ning aku. Ana. Waton ora njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Oh, alah cek wong kok yo menangi dhewe. Aku main paitono. Sotah kok. Yen kalah tombo ana. Purun apa mboten, Bu? Mboten. Bapak-bapak purun mboten, Pak? Lah, masane akeh bapak-bapak. Lah kek akeh wel kampono iki. Oke, bapak-bapak kok. Kowe gelem apa ora? Lho, sing kene gelem to? Gelem kok. Kowe iki tekok men dadi bojone iki gelem. Dadi bojone kae gelem.
Lho ora Lho apa-apa. ora apa-apa. Lah bojone kono lara kok. Oh iya wes. Alah, terus. Kowe turu. Aku melu. Yen kesel pijet tono. Kowe gelem apa ora karo Welkampono iki? Sok-sok gelem. Ya wis anu larane iki taunan. Dadi Iya. Wong loro iki edan Iya. kabeh. Aku lho sing wajahku kaya ngene wae aku girap-girap kok wong loro iki doyan. lah kowe sayana goblok ora ngerti rasane kok. Gak paling yo keri. Oh bojo marep mangan kowe dadak mbok demise lho. Kaya aku Ayo. sing tak wedeni apamu tetep tak bales. Ya balasan. Wong wedoke tetep wah aja nganti kalah karo lanangan. Wong lanang. Royok iki soalnya tamune akeh Kyai Kakung lho. Santai no. Padake. Ayo. Cita to? Iya ndak. Alaku mesti ora sudi. Wong lanang moralmu bejat. Lah kok karo nangis ki ketok. Ora Gelo ngono apa piye to? sota. Tumindak utemu dhewe. Dah modele udel glindeng dhewe ngono kuwi. Maksude ki ora pesak-penak udemu dhewe lho. Muga-muga ndang mutiara. Aku modar ngecobon bonamu. Bon-bonan ngisor apa dhuwur. Soale aku ndek loro. Ya dhuwur. Mbok ngisor wae tok ah. Wegah. Ngopo? Arep ngacoba ndak mutah. Kok iso mutah ki ngopo? Ngisor go bun-bunan tungkak apa piye wis. Kok Ngawur. gak ngisor kono, rada nengah kowe iki kaya. Badalau, bandaran. Lah iya. Sing wis tau ndilat apa piye iki lho. Sesuk kan numpak kromo kowe sesuk ya. Mangsa aku kok lancang perkara. Sida pra? Ya terusno. Apa ndi? Lah Ora sida ngecop. muga-muga ndang mutiara. Sing nganti agak-agak. Yen ora Yen ora ngopo? yen ora glondongmu busung. Ya Allah, ya. Ganas kok. Walah. Warok kok. Iya ya. Matine dislendrak jaran. Ora mungkin aku serak jaran mati. Lah piye? Ah membrobos metu ngisore dikira belone lho. Suwe-suwe cah lendah modele ndang praktekno pamane aku jarane kowe anu ndek ndang. Terus aku Brobos no. Ndang. Sida apa ora? gah, Hah? gah. Ning kok aja karo ndilat kaya sing ngendang. Jare lutun kecing kok moh. Sing kecing ki apane sing kecing kan Jarike. Yo ora mungkin jarik penyanyi kok kecing iki nek jarike bojomu rene. Walah, awan mau gue iki to mbiyan. Loro ngene iki. Iki lagune apa iki? Ya terserah karo ngaturke apa. Ayo rada maju rono Iya. ya. Yo. Wong loro. Sing ngakon ki sapa? Iya, ayo. Yo. Apa iki? Sak-sake. Sing penting belok 6. Ya, kene. Yo, aturene. Lagame anu mon. Kak teko. Ya wis. Katresnanku kowe. Katresnanku, mangga. Harum sekar melati wancirati hirnawa maruta nampus yemas ing sajroning ati sigra emot kenyokan sulitya putih sekar melati
mutiara kono apa kene lho. Lah karepmu nang ndi kono apa kene? Aku nang kene kok. Melu. Ya rene ya. Ya rene sik. MC kudu manut karo penyah ngoh. Iya ya, ayo. Yo. Ndak ono. Tangane. Iya. Aku ra manut ndak sirahku lorone. Ditekem ki lho, ditekem sing rapet. Mesti mik ning sirahe genah iki. Hang kono iku tresnaku. Ya kan? Sapa kae? Ya, lolo. Sangraliku. Tutupen netra. Wes sinas banter-banter kok ahli iki nek nyuwara. Witeno gen semangat kok ya. Pandhe lambe mangkos aku kok. Lambe mbok santen lho kene sing lambene loro wis santai kok iki lambe siji to kok. Lambe loro domble. Lah iya, mangkos aku kok. Lanjut ya. Iya ya. Metu sop engko ndak mesak. Iya. Ya. Saiki to? Sesuk. Mung sewengi kok sesuk teko ngendi to? Iki lewat meneh. Ayo rada maju ya. Maju kepiye kowe rawiri sinoman. Lah iya nek tepak lewat ki lho. Aku ning kene. Mangkono iku jamu. Sapa wae kang bisa reridu. Tutup ngeget-ngegetke. Katresnanku sampun katuraken Mbak Indri. Matur sembah nuwun.